Nggih, keadahan kenriyen nggih. Use adan ya sik selain ibu-ibu kok sik meneng so Allahumma sholli ala sayyidina iya apa salam saya apa betul betul ayo nah wis rampung met kaget toh do kaget toh do kaget toh wapuk dia wis nunggoni kan suwi nyenyet do kaget toh met kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah met awak dhewe ana ning tlatah endi met tlatah gunung kok gunung adem ngene kok gunung adem ini iya takon pras ki sing rene dhisik pras mboten sah cok angel-angel jenenge endi kene Mas Paingan kene to ngomongi rada angel wong tuwa iki dinaimi iki ngendi pras endi Paingan oh endi
Paingan. Taijon. Taijon iki pras kok. Piye? Paingan. Wah, Dik. Idoni Kliwonan. Moh, ha? Kliwonan. Nggih, Bu. Awon. Malah Ya wis, oke acarane iki sumpitang met. Acarane nugel manuk. Manugel manuk. Nggih. Adik pundi sing disumpit mau? Adik, rene. Mriki. Wis mari urung. Wis mari urung. Urung. Oh, urung. Urung kok mekleng. Mugakno gayamu ning Lah jero. napa maneh? Dumeh aku wis mari mlakune ngene iki, Met. Lah asine gek. Berarti urung mari yo. Gek loro. Urung mari yo gayae. Sini. Lato-lato Naik sini. raket kuwi. Kamu naik sini. Tak lihat seperti apa? Apanya? Nah, itu kan apa? sudah jadi burung baru. Oh, Nah iya toh. iya. Saya ingin nakal, saiki men aja nakal. Wingi dawa, Didongake Met. saiki cendhek Muga-muga dadi anak sing bakti karo wong tua, Amin. sehat selalu. Amin. Iya toh ngono toh Met. Nggih. Iya. Iya Pinter pura le. ngajine. Le, munggah rene nggo duit pura? Ora cepet tok. Ya wis. Wong utuk ATM kok. Ayo Yo. didongake kene Nggih. karang Ki Riyoyo Met. Nggih. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Menungsoke akeh lupute yo ngene iki Met. Akeh dosane ya, Pras. Pras ki barang ngono kuwi Wong- sesuk meneh ki dikandani Pras. Dadi wong tuwake sing nurut. Wingi takon dadol bakso ya malah adole apa to Pas? Malah Adol indil apa? gede-gede dawa-dawa. Lah opo kuwi? Kaya model kosempol kae. Oh. Dipangan atos. Kerikil Iya, apa, Pak? Pras kowe. Iku kita bariki ana sing ulang tahun barang. Lah sapa? Iya wis delok wae ngono ulang tahun. Ya. Arek montolang po matun, Pras. Delok sikile lho. Mbok ya Allah. wong Munggah tuwek. panggung api-api diamen diangkut nih lho. Iya. Kok telaktor kuwi kok ya wong mlaku tuwek. mosok ya ngono. Ayo, sik tak sapa sik di paling tuwek iki. Nah, ayo. Untune ora ilang, Mak. I. Di kok gialak ta saiki to. Ayo glitter I. Wah, ya wis. Saya diredase. Ayo, arep-arepan ya. Men ketok serasi ya. Ya, ngarep aneh maju ora petentang. Delok wis mari burung. Wis. Ayo, saiki diredase biasane. nggih. Yo. Ayo prakanca ngawaruno rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelon ngaji kabeh pindhone lakoni salat kabeh telune bayar zakat dengan pada poso
Des, pasukannya disemprit sih. Yo, yo. Ayo Kong, dirungake kupinge Kong. Ayo Kong. Gumun ta, Bu? Pripun niki mrongos ngeten niki. Marono Kong, dirungake Kong. Tuwek ngayal kok. Mas. Kumisi kok dawa ta saiki. Tak karo wong iki ngene iki kok ngene yang ngariko. Ayo rambut blonde barang. Hari kok kisingan telek sapa kowe? Iso kuning e. Ayo. Saiki lagune sing anyar ya, Pak. Ya. Sing sepasang remaja jatuh cinta asik dah ini bawa asik handawi ngeri. Ayo. Adik, saya tak ngetes suaranya tah cilik-cilik. Iya. Iya. Kurang semangat moh. Baleni ya. Sing seru ya. Seru ya. Baleni. Sik, minggir wong tua minggir sik. Iki urusane wong tua. Adik tiba. Ayo, delok klupuke. Ora sembrono. Yo. Wis ora mampu Met. Kentak. Ayo Met. Langsung lagune kuwi ya. Lakune saka Mbah Kung, iki wong tengah, iki terakhir. Aku ora di pasangane. Itu ya wis Jo. Lagunya apa, Des? Sepasang remaja jatuh cinta. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak tergoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya ingin dan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama. Menguji dan berita hidup pasti damai surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua.
Des. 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 Iki mike. Nah, iki ngene Des. Nggih. Ya, iki pean tak kon goleki satu orang arep putra kena, putri kena, sepuh ya kena, Sepuh oleh. anak-anak ya kena. Iki mengko tak kei pertanyaan iso jawab entuk kaos Citra Rimba. Kaya wis tak nggo iki lho. Siap. Ayo Bapak Ibu tuwonom. Siji wae iki. Iya. Iki permulaan esuk. Berikutnya insyaallah akeh iki. Aku tak mau berser karo meneng ya. Karo merem. Curut ngono ya. Iya, wis kena. Brek iki men adil, men do oleh ya Met ya. Aku tak mubeng. Iya. Ya. Tapi merem ya Met ya. Ah. Hitung ping 3. Iya. Jiro, ngitung. Ayo. Yo, persiapan tak muter. Iki Yo. pertanyaannya gampang kok iki, Des. Yo. 1. Iya. Kowe kok seneni kuwi. Ya, Nggih, kok biaya PMS. bener. Awas. 1 ditambah 1. Kokean. Es. Ya. Iki 1. Heeh. Ayo. 1, 2, 3. Hop. Kamera. Arah itu ya. Endi? Sing ndi? Si endi? Sendi, Des. Si endi? Kodong kuning. Selaudan iki. Kodong ireng kacamataan. Monggo Mbak, Ayo. mriki. Monggo. Mriki mboten digigit mriki. Mboten apa? Niku pun jinak Jinak. niku. Pun. Mriki. Nggih. Pun disuntik. Sing ndi iki, Des? Sing nika cewek niku. Yes, diaturi munggah iki. Ah, mriki sing pakai kacamata. Iki pertanyaannya gampang iki. Heeh, monggo. Wis mesti iso. Monggo minggah nggih. Oh, Ayo, iya. kita sambut Iya. Mbak E. Ya. Ternyata tangan gue pinter juga ya. Iya. Pilih yang 6. Emang ngono lho gampang lho, Des. Kepiye? Iki lho kekuatane iki. Kepiye? Wis tau iki Apa? bis gede. Heeh. Tak ngene iso mandek iki. Ayo nyetop ya. Iya. Ayo, Ndi iki, Mbak E. Adik. Lewat ndi iki? ayo beri jalan. Ayo, Met. Kayak gedan. Dibopong Des, dibopong. Oh, Iki kudu bener jawabannya iki ya. bener. Heeh. Itu bener jawaban. Monggo nek pertanyaan dari saya nggak bisa terjawab, Oke. gantian Andes sing bikin pertanyaan. Iya. Siap. Tung gling tung Monggo. gling. Dumateng para pamirsa sedayanipun. Iki kang wudute Monggo. kanggo klambi ireng. Ana kang kethek joget-joget. Ila dalan sing ati-ati. Aja metenteng mbak aku wedi. Iki kene mike. Wes, kene. Apa ada sing nakoni iki? Iki mike nggo iki. Ya. Dengan Mbak siapa ini? Farah. Kalian Mbak sinten? Farah. Mbak Farah. Oke. Alamatnya mana? Wonan. Kliwonan. Nggih. Masih sekolah? Oke. Kelas 2 SMP. Kelas 2 SMP. Ini gini loh Mbak Farah. Ini saya punya pertanyaan, nanti kalau bisa jawab pertanyaan dari saya, ini langsung mendapatkan satu kaos Citra Rimba. Koyo tak pakai ini loh. Oke. Pertanyaannya langsung mawon nggih. Wingi puasa Ramadan nopo full atau kena halangan nih sebagai seorang wanita? Enten halangan. Anten halangan. Des, dek kowe halangan tok apa? Berarti normal lagi. Dek kowe halang. Iya. Iya. Nggih. Pertanyaannya langsung gini kita kesuwen selat Nggih. sore. Nggih. Orang yang melaksanakan puasa Ramadan, kewajiban sholat wajib berapa waktu atau berapa kali? Ayo mboten niki mawon niki. 5 waktu. Salah. Niki iki Sing takoni sapa? salah. Yo pinten? Ya 17 mboten. rakaat. Iya. Orang yang melaksanakan puasa Ramadan, kewajiban sholat wajibnya ada berapa kali atau berapa waktu? Nek 5 tetap salah. Dalam? Telu malahan. Loh. Nah, kalau 3 jenengan nganggap salah nopo bener? Nggih mboten. Salah. Oke, ya wis. Iki Des. Pertanyaannya siapkan Des. Iki pertanyaan dari saya karena mbaknya menganggap salah. Padahal itu jawabannya Pak D atau Mbak Kakung. 3 itu bener karena
orang yang melaksanakan puasa Ramadan sholat wajibnya hanya waktu subuh, luhur dan asar karena maghrib dan isya sudah nggak puasa. Berarti bener Mbak Kakung. Iki genenan Des pertanyaannya mau gue sak karepmu wes. Yo. Sing iso jawab go bali Andes yo. Aja. Ngene, Mbak. Wis gampang wae. Api-api angaten iki. Yo. Kula ganteng mboten? Ayo. Ayo. Ayo api-api angaten. Kula ganteng mboten? Hah? Cikro. Oh, idone ra mau merongos idone kok. Ayo. Iki malah enten sing ngomong merongos. Iya. Ning perangan iso apa, Des? Berarti jawabannya bener. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hei cewek. Kebetulan saya mau ulang tahun. Ya, itu bener. 30.000. Ngutang rian. Utan Rien nggih. Selamat pokoknya jangan lupa lestarikan budaya bangsa ya Mbak ya. Berikan tepuk tangan dulu. Oke, terima kasih untuk Mbak Farah. Oke, terima kasih luar biasa. Salam seni Selawase. Ya. Bareng bersama Citra ini Mbak Andes Kanong Komet Kanong dilanjut kembali monggo Des. Ayo Met ini. Jawabane ganteng kok elek merongos sih goblok. Lah jare kowe bener. Lah ya wis bener toh. Lah piye? Aku gak sadar ya. Yo, dirodat sik wae yo. Wajib pengenalan nang turu ilmu Ayo Met, maju Met. Kalau aku tak ajar nyanyi. Ngejel suarane iki iso ora. Yuk. Anu. Ora apa kok. Ayo. Ora apa-apa. Sing menek iki. Padang rembulan ning pelataran saya gugah ati kang kas maran wanti
wis wangi sang saya sepi saya kegawa sunging ngati kanggo sliramu sing tak tresnani liwat angin sore titip kangen ning ati don pangapurane durung bisa nemoni rindu aku pengen ketemu liwat angin sore Persoti dari Malaysia. Ayo, Babe Audio. Saja sing. Citra Rimbala ini. Babe Audio Sound System Indonesia. Wanci wis wangi sang saya sepi saya kekok sungai hati kanggo sliramu sing tak tresnani kanggo sliramu sing tak tresnani. Ayo, Luar biasa. luar binasa. Iya. Binasa. Ayo, wis to, wis Iya. dilakoni to. Lunas 30. Nah, piye iki kok ajak jare ke lagu kuwe. Alah tuwek ra ono duwite. Ayo. Saiki dilanjut. Ayo. Apa? Apa lek Pras? Jair Pandi. Ya. Iya. Apa Pras? Iya. Ya Iwani roce kendang Kepine mukir gemilang Ojo siro mengo Miturut kawe pengiran Iwani roce kendang Kepine mukir gemilang Ojo siro mengo Miturut kawe pengiran Monggo langkah ingkang sekeca nepirane alam donya kowe ora kena samaya yang hati roce kembang wangine mukir gumilang aja sirabe ngapengo diturut kawe pengenan yang hati roce kembang wangine mukir gemilang ojo sira mengameno miturut kawe pangeran monggo langkah kang sekeca urip pirane alam donya
Kira ki ngepyoki apa enggane kowe. Aja. Aja. Aku ngeyek ngono. Mila monggo-monggo para rawuh sedaya samiya nguti ilmu nipun agami al-Islam dumugi mati yang kesang wajib tambahi kawul kada tanpa suci kakak sesuci Gusti kita Gusti Kanjeng Nabi Anggal Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Mila monggo-monggo para rawuh sedaya samiya nguti ilmu nipun agami al-Islam dumugi mati yang kesana wajib tambahi kawul jaga tanpa suci kakak sesuci Gusti nipun kita Kanjeng Nabi iya tono Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Ae nunggang jaran Ae nunggang jaran Jaran kepang sing nunggang malah kejengkang Yo, biar waroan. Lintang kembange tawang nedengi wulan kekalang
kerlap kerlip kaya sotya Gunggu pranto asmara dasar angin gawa wangi puspa atutut rasa Yo, Dek. arum urat wangi lir pancaran sari arum urat wangi lir pancaran sari angkepange tawan nedangi wulan kekalan kerlap kerlip kaya sotya gugah pranto asmara dasar angin gawa wangi puspa atut rasa arum burat wangi lir pancaran sari Kepiye? ngopo to Des iya Kepiye? iki sajake mau nganu saya le nalak udan iki saya pindah udan iki mau Iya. lek saltoke Ning apik, Des. Yakin apik, ora ngapusi. ning Pisan meneh apik tenan. Yo. Iya. aduh kekeset iki malah napa iki kesot iki yo wis sing penting paringi slamet ora apa-apa slamet ya wis ora apa-apa pancen wong ampuhe pancen ngono kuwi kok ya ampuh yakin Wis do arep piye iki, Des? ya aja nesu Amoh. aja nesu lah Amoh. wis Iya. Kaya widodari ya. Widodari kecemplung ning lendut. Biasane iki widodari tumurun ning Arcapada to. Iya. Iki widodari cemublek. Iya. Yo, hotsa, yo. Hotsa, yo, hop. Yo, se ho. Oh, ho ah, ho ah, ho ah, ho so. Kayai karya pakaryan ning raja kumregut sentun cacok kaliwoto manunggal sedya dampyak dina nasri syarat kumuru sara dengarso estu kota rawuh sanata juru-juru kayai karya Sikro nayaka hangayai karya pakaryan ing kaca kumregut setun cacok taliwoto manunggal sedya debya tinan
suarane gumuruh katon rembug ngarso ngestu padha rawono sang nata sajuru-juru garung-garung Hoi sa hey ho ho ha yo oh hoi sa hey ho ho Beri tepuk tangan untuk Mas Ades. Yo. Sebelah kiri Des, sebelah kiri. 30.000. Yo. Kiri. Yo. Iya, matur suwun. Iya, baca. Omong. Untuk sikil. Matt, Matt. Halo. Met, wis yo Met, balik Met. Matt omongi Matt. Bu, matur suwun ya Allah muga tambah rezeki Iki lho, ada iki tebes paku jamur iki lho. Nyoleh paku jamur barang Met. Iya, oke. Wis tiba. Mambengi koyo ning ngimpi indah ta mambengi. Oh nggih, siap. Iya, tiba. alon-alon iki. Matur suwun Adik. Sayang yo. Riko untune ompo nyongrongo sih. Iya. Ompong kuwi. Ompong ora apa oke THR kok niki. Matur suwun Bapak Ibu. Mambure mason. Adik-adik. Matur suwun, Mbak. Ojo maju-maju mambu terasi. Iya. Pun nggih. Wah, dereng to iki. Mbok kat mau to Dek sak urunge tiba. Ya kuwi pepancingane tiba ki Des. Kuwi gawe tuku sabun ngumbahi. Ayo silikus loro lho. Pun nggih. Nggih. Kula tutup nggih. Enten malih mboten? Kula tutup nggih. Nggih. Wis jamur barang misal sing buri kono